Waduh. ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Aduh Kang,
Jaring basane kula prajurit Banten ngadepi pasukan-pasukan saking Segoro Kidul kaya-kaya abekan sampai mambu tapekan. Tapi apa hasilnya? Kaya-kaya pasukan saking Banten orang anak kang mampu ngadepi pasukan saking Segoro Kidul. Sawangen prajurit Banten sing maju nganti tatu dadane, sing mundur nganti tatu gigire kang, nganti patunjang-tunjang kenang prajurit-prajurit saking Segoro Kidul kakang. Masya Allah, anak paribasa mendung bergulung ning bumi Banten rayi. Nggih leres. Ora tak duga sedurunge cobaan demi cobaan kang menimpa dening pemerintahan Banten. Durung lawas Pangeran Sultan Hasanuddin ngancik ngalendra ngreh praja murbane wisesa dari pemimpin ning Banten. Toh genang apa rayi? Berbagai teror selalu menyelimuti pemerintahan Banten sehingga Banten keadaan kurang kondusif dan terkendali lagi. Memang bener kakang Mangkubumi, jaring basane ing saat-saat saiki Banten kejadian demi kejadian nganti ora bisa den atasi. Anane penggedoran, pemerkosaan, perampokan, suatu bukti kakang Mangkubumi. Kejadian ning Banten sebelah kidul kula prajurit Banten Grudung ngidul. Ternyata kejadian mau pindah meng sebelah kulon. Kula prajurit kan Grudung meng sebelah kulon. Ternyata pindah kejadian di sebelah wetan. Ning kene kabeh para tumenggung digawe bingung, para demang digawe bimbang, termasuk kula prajurit Banten kakang. Memang wis wajar monone marayi. Pasca pelantikan seorang pemimpin dilalui kelawan pro kelawan kontra. Mung sayang sing sangat ora dimengerti dening isun Mangkubumi. Toh genang apa sing gawe resah ning pemerintahan Banten dudu wong liyan. Sinten? Pamane dhewek kaya dene Tubagus Andaru kang jelas-jelasan pengen ngerebut kelungguan Gusti Sultan Hasanuddin. Apakah Tubagus Andaru bener beleng ngerti? Apakah bener-bener emang disengaja rayi? Lamun ditilik ning segi sejarah Banten, sadalika kuon Banten dipimpin Sang Hyang Sirah dua anak loro kaya dene Nimas Kaunganten kelawan Tubagus Andaru. Padahal wis ana bagiannya masing-masing rayi. Tubagus Andaru anane ning tepat pinggir pesisir ya, Gusti Sepuh Nimas Kaunganten tepat ning Kota Raja. Apa dadine di pai ning Kota Raja iki karena jasane wong Cirebon kaya dene Gusti Syarif Hidayatullah. Nalika zaman semana Gusti Hidayatullah mengisamkan tanah Banten sehingga Daud Sewiji kelawan Nimas Kaunganten ya pantes anake ngancik dari Sultan ing Banten karena jasane bapane. Toh kenang apa Sang Hyang Sirah pengen ngerebut kelungguan Gusti Sultan Hasanuddin rayi. Berarti bener-bener kaya dene pamane panjenengane Gusti Sultan Hasanuddin Ki Bagus Andaru iki dudu bae gawe kondusif, malah gawe resah. Padahal pamane dhewek berarti jelas rayi. Tua-tua kaya dene Ki Bagus Andaru ora kena nganggo dadi tua pengen diajaki wong enom bakal modele kaya kenen. Ya rayi. Wong cuman kaya kenen rayi mandi kepalang basah. Senajan awakmu membela Gusti Sultan Hasanuddin ibarate sampai titik darah penghabisan ananging sia-sia rayi. Hasilnya cuma nihil nol besar. Sun mohon kelawan awakmu wahai prajurit Banten. Pripun kakang Mangkubumi? Yen masih setia kelawan Gusti Sultan Hasanuddin aja tuna tanggung. Saiki Banten wis diduduki Tubagus Andaru, sedangkan Gusti Sultan Hasanuddin jiwane durung bisa den selamataken rayi. Saiki sun mohon tugas langsung saking pembesar Banten windon taun takrane lawan penyamaran goleti Gusti Sultan Hasanuddin yen durung kecangking duduk ning singgasana Banten ajeng pulih di tempat panggonan rayi. Sampun kuatir kakang Mangkubumi, kaya-kaya semboyan kula atas nama prajurit Banten. Semboyan kula windon takran tahun yang durung bisa menemukan termasuk menyelamatkan kaya dene panjenengane Gusti Sultan Hasanuddin Tegawa ana ning tempat panggonan. Mual bakal mulih ana ning tempat panggonan kula kakang Mangkubumi. Saiki njaluk bantuan ning sapa-sapa. Lah,
kita mahasiswa pengikut-pengikut Kang